Halo bocah-bocah, ketemu malih. Yuk sinau bebarengan cara meragakake ukara pakon lan ukara panyuwun. Bocah-bocah wis ngerti bedane ukara pakon lan ukara panyuwun? Coba saiki sebutno ciri-cirine ukara pakon. Ukara pakon ana loro, tembung kriyane diwenehi akhiran a an ana lan no lan nggunakake tandha seru ing akhir ukara. Lan ciri-cirine ukara panyuwun kadang-kadang dikawiti tembung tulung utawa ayo, nomor loro diakhiri tandha titik lan umume ukara panyuwun luwih sopan. Saiki coba praktekno nganti lancar ya. Ukara pakon, maragake ukara pakon. Tulung tasku gawakno ya Rin. Iya Sur, mengko tak gawakne. Matur nuwun ya Rin. Padha-padha Sur. Coba meragakake ukara panyuwun. Ana apa Dik Bima? Mas, aku nyuwun kembang ya. Kembang digawe apa, Dik? Digawe menyang sekolahan, Mas. Ya wis kono cupuko. Matur nuwun Mas Dimas. Nah, iku mau cara meragakake ukara pakon lan ukara panyuwun. Coba saiki praktekno berpasangan karo kancamu.